Baskom iku wis. Saking anu lho. Enggak gua mak senyum. Senyum pikiran. Ya. Anu cilik-cilik pun anak kurangan tak dhewe tak leki boy kuwi. Padha wae lho. Ya. Mas. Tapi tekan nggak itu ketemu di mau. Mau dua tuh. Itu ora kaya wong tuh. Mang anu Mas ya Mas ya. Iki sik gak dibuka sik iki. Coba ada bilangnya. Ya dibuka ngono kok. Nah, ngono kok Berarti enggak ya. Anu kok banyak. Itu mau bulannya. Yo. Ya bandare itu. Nanti ibu juga suka mengajar ya. Pasang buku itu. Ini. Suradi. Namanya tuh. Suradi sana tahu. Suradi kasem berada. Oh, kan ngerti. Aslinya sawah itu. Kalau mau gantung jalannya. Ini katanya mungkin Pak Giri Pak hari ini kacak. Cari bawa kak putune bae sragen jere kok. Putune bae sagen kok anu kok ngirim pe jare Mas Hadi. Nggih. Foto. Nila sapa Pak jenenge? Naila. Naila. Sopo ora? Naila ngono wis. Naila Abu Bakar. Oh. Foto ini dia yo. Nah, jenenge Naila. pertama jenenge. Jenenge tadi yang nyuwun. Iya. Ditekok kabeh. Ditekok itu ain. Bapak-bapak. Dhisik no karo min. Gini. Apa? Nang sapa? Pokoknya sekarang No min. Nek rapat jenenge dawa meneng iki. Ono kurang ya. Ayo jadi. Yang kon rasa. Angel-angel tenan. Saiki aja. No, mit, man, gampang. Aku tekap itu menjadi sapa, Mbak? Lah ada Ini itu jeneng rapote teko dhewe lho, jenenge dawa meneng. Iya, anyar-anyar, muncul anyar ki. Nah, itu sih kali plek-plek ngono Mas. Apa yang ngapa-ngapakan weh? Itu kan yang Mas. Kone lek men tak loro to le. Ya, Gimana ki? wis, ya wis. Lah ning andi dadi kono. Mon nek delik kaya ngono ning andi. Kurang sitok bingung man. Jadi wong isinan yo ngono. Kok Pak yo isinan ana isinan. Heeh. Salah. Iki segane kayaknya ya Mas ya. Lah lewat ora akeh sing gabulu. Tapi iki ngomong iki lho Le. Iki tengah iki data iki. Iki. Mau pasang jomblo. Masih Nah, itu lho Cek. Yes, enggak. sudah tak kowe padha. Aku masuk lupa nih kabeh kok.
itu kok Pak pedang bareng Ardi mau. mah kan anu Pak Ardi kan repot ngoten Pak Ardi. Nah, nakong. Nggih. Kok tuku mriko? Nggih engko sak jam teko kono. Naira. Sopo jenenge ora ngerti aku. Kayak itu. Wis udah ditantakne wis. Ini sering kabeh lho. Kon entek Ah, wes, kene. pokok kabeh. Apa kon entek kene barine? Kabeh lek. Kon kabeh. Pokoknya tantakne kabeh. Ya ki bakal situ mah, kak dhewe. Masa dibagi di rumah. Yo bagi yo isak-isak kok tampah. Masa dibagi kok di rumah. Kurang ngobrol ya. Pakai ogo wis gampang. Niki lebih wis rumah. Meninggal mah tawangnya. Tawangnya ya tanggal ngenaku. Di ngenaku karo. Yo sino ne. Ya kancane kabeh kok. Iki nang ngono iki. Ngenaku to. Heeh. Ayo ngenaku tau dene mau. Meninggal. Tasnya. Kira cekot sumpah kok. Yang wangi buat gimana? Rasane tengkok san kok. Ajar, Nah, yo no kapan usan. ajar ewang-ewang. Ini banyak loh ya. Ya, sih kali dua-dua pun aku nggak mandi. Bisa bungkus sih. Oh, Lah, pasti itu lagi di rumah. Tapi lah, kalau ini sih biasa. Pasti ini tinggal nih kok nggak ada. Bang, buat tadi bang, bukannya bang. Dia tak sini. Tinggal mikul ya. Mikul bae. biasanya apa? Aku kerja ini aman. Biasanya apa? Tapi kol. Ya aku kalau aman boten pun boten tunggal. Apa lagi? Berapa ya? Amin. Makasih min. Lu, suka lu. Taman aku ya kabotan loh. Makasih min, Suradi, Pentir, Amin, Bakura, apa kasih barang? Terkait anu bude minum gue. Apa kasih? Aku tiga wak nih tinggal anu loh, sing cedak-cedak loh. Oh, boleh ini kampalan dari kono. Itu baru. Tempat ini. Apa ini dua wak? Si, kasih min, Suradi, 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 Cak Min, Karno, Singkas deh. Sekarang aneh. Layar kira aku tak terkok. Ya, plastiknya. Loh, Kah mana bu?
mangatus ngewu ya. Jangan cek kopi paling juga. Ya yo ge terakote 500 wae ta. Orang sih tahu duit. Dalam plastik. Ya ya. Nah, lah kok ora